Duh, apes matane sapa nebak nang kene iki goblok ini lagi. Duh, piye lho iso kaya ngene iki. Yah. Wacau wis blandang piye. Kita jaja. Genjut ngene iki. Ya aduh, peh. Duh, gandong iki piye iki, Dong? Tangkine amoh ra iki iki. Wah, dong, kowe sing tak eman-eman malah kaya ngene iki wis tengko gampang. Tak gawe nang rumah sakit yo, Dong. Piye bokongmu sik apik ora ketok? Wah, sik apik, Dong. Peh nang ndi juragane iki mung to. Gan. Duh, juragane malah ora enak pisan iki. Apa sik turu kok piye? Gan. Juragan. Juragan. Ora dibuka neh ndi wong iki. Gan. Juragan. Bisa nih. Jane sapa ta? Ngusak anu iki. Ngusak pendengaran. Musik. Sapa ta kae? Dancur nyantol iki. Kosek. Ora ngerti wong ngantuk iki. Najis. Apa maksudnya tanganmu? Mboten kan, mboten. Lah digugah ket nang ratangi-tangi terus tak gedori lho lawange. Maksudnya tanganmu. Ngene mau apa? Senam kan. Wah, wani-wani ini nyelot wani saiki. Ora kan, ora. Ora ngerti aku jawara pencak celana dor. Oh, ora kan, ora. Malah. Kenapa iki? Iki mau ceritane ngono kan. Aku selak dandang. Antrone ngeboh. Lah tibane iki lho, grandong rime pedhot. Antem sak keneke lho. Celem kayak tirak kan. Rok entos nek. Aku sayangan sak. Kirim nang Malaysia. Gelem dadi TKW. Ojo kan kadoan. Golek sing cedhek ae. Ki diringesi. Enggak, pokoknya enggak mau tahu aku ki diringesi. Yo. Ki di giling. Oke kan. Itu pakane apa? Kucing. Kucing. Lah dipakane apa kan? Pakane kirek. Wah, iya oke. Bener. Pokoknya gilingan mestinya yang jero. Oke. Akar ratus. Sarapan, madang, nguntang, nyekek, badok, podo ae, enggak usah dibahas. Hah? Apa? Yang mestik emang bose pisan. Malah. Ganti to sip. Belok video nyapa? Enak apa? Tas tak torak karo bos aku diseneni iki, Mang. Gimana? Yo numpak iki. Oh, iki karo Yo aneh terano. yo ora aneh-aneh lho, emang tak kono behan kan budakku kan isuk, jawane Oh. kisuken. Terus? Tak giat lah kok iki lho grandong rime pedhot. Antem sak keneke no, celeng. Putah no kenekane. Gimana? Iki ndak ndikno iki. Ya iki mung tak delok ki mung ketoke Sangat-sangat putong no. Ora. Ambilengane iki tangkine barang tak delok bensine Jauh jurang lotor. ning medical. Sirku engko sore tak periksane. Bokonge barang ki lho ya sik. Jare sik apik cikan. Oh. Lah bosmu ning ndi, Mas? Ki mung bose lek muni adus Gimana? karo mangan, baratus mangan terus Oh. tuh tak anteni suwi Karo nyeneni iki. Heeh, jan Senin yo ki mau Tak kenye bosmu. kenyeh. Teli bos. Ini semua iki. Heeh. Terus kowe mengko ngendi? Biasa wis biasa keliling lho. Sensus Tak toh, kene, sensus. Oh, Oh, ya masuk. Tak kene yo. Heeh. Lah weh, ndak kerja. Ki mang arep kerja ngene noto bak barang ki mang sekan. Lah ora maskeran weh. Lha usum apa to?
Oh, kowe ora ngerti usum apa iki? Ora ngerti kene usume becekan. Wah, karo wong kepaten. Iya lho kowe mek. Usum apa to? TV bolak-balik ora ndelok tau ndelok TV we. Tipiku amok. Corona ning ndi saiki? Walah coro-coro nganu kuwi to? Corona. Oh, iya corona. Ndek masker we. Oh, masker. Oh, Masker larang. wah, sip kowe mosok bosmu ndak patuku. Bos iki lho ndak. Ayo, Kenyelos. yo sumpah ya bosmu. Ngono ya. Oh, penting aman lah. Daripada kena virus. Oh iya, siap. Iya. Terus ki mong posine PP ya apa ora? Yo jajal inceng nggon jadi. Ya tak delok sik ya. Oh, yo wis, tak karo bali lek ngono yo. Oke, siap. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Isu-isu ngerek Geger. adus perasaan anak buah sendas kowe ngono. Dah nih anak buah kowe akeh. Geger isu-isu wis arepe di kayak hogem ngene. Ora ngerti apa kowe aku asline mantan pencak celoredon. Malah tak ungkusi pisan malah niku. Ya. Aduh saya ayam perasaan ini wis tenang, sing penting keramas. Yo, jangan gila sih. Wes aduh, saudara banyak seger udah. Ya, kamu direknya hansip kon golek masker. Nggih nanggulangi virus corona. Oren, nyapa golek ning ngirik. Gan? Gak ada masker. Ah, Gak ada masker. lane, kuwi apa? Nggih nanggulangi virus ki lho, Gan. Piye ki ora enak iki? Wes golek dhewe kono. Ya, Karo. beh ora enak tenan. Ya wis, tak golekne seno. Nah, iki. Iki, masuk iki. Masih adem gede. Sing paling istimewa. Polo. Bene jeragane raro. Ing tawangono lintan ceblok neng di ceblok neng di mana? Neng kutha Blitar. Melayu neng Semarang. Ayu sabunan. Aneh ini. Lu, sembahku neng ndi yo? Kok jangan-jangan dipangan lho. Waduh. Endi iki? So gak sempakan ki engko. Gek wis sempak dino Minggu lho wi. Hah? Sopo nyolong sempak iki? Makan ngene iki. Iki masker pisan ben kena virus. Corona. Makan. Aman, sehat. Wong kantoran iki sing ngene iki lho Pak. Ora nek sempak ilang wis ora masalah. Mantuk panggah dadi. Hah? Manuk engke kurungan kok. Mosok manuk ora dikurungi. Ya mantuk kuwi to sing mending. Gawe cocok. Doh men iki helme iki.
resiko dadi wong ndek yo ngene iki lho. Manukku ganjel nang mangkok. Woi. Aman nggak masker ini. Apa nopo nih? Iya kan? Macam apa we? Menanggulangi virus kan? Nggak masker. Ben podo sehat nih. Virus apa we? Masa nggak tahu krungu to kan virus coro-coro gitu kan? Coro keton. Corona, bah gitu jeragane. Tahu roh tuh aku. Apa to kan? Taruh kuwi lho. Endi? Seto menengo. Iki sempaku lho, Mat. Lah, tane iki mung dari tak jikok lho kan. Soale Mat kuwi. golek masker ora enak lho kan kaya piye. Ramesane kowe ngerti manukku saiki. Iki lho. Gini lho kan. Nggih mangkok. Kuwi gara-gara awakmu iki. Tapi ora masalah, malah anti bedil malah. Bos. Lah piye lho kan yo ora enak masker kaya sak enak ngene iki ben sehat. Piye. Sing kene dhisikno. Dhisikno. Kene mung yo wis kan. Karo kene barang ki yo wis. Kowe kok ngelamak to? Yo Kowe wis tak omongi tak aku pemain apa? pemain apa to kan? Aku Bruce Lee ngene panggal iso ae awe. Bruce Lee pecah dor ngene Aja kan. Aja. Mata ora tarik dinggo malah. Iku ular sudah kepakan lho malah anak kok kumpul neh. Oh ya wis bener, nanti pakan aku arep ketemu klien dhisik. Bos apa to? Mau lali aku. Lek ora salah, opak gambir karo opak uyel. Oh ngono, ya oke kan. Kan opak-opakan dipakane umure dhewe. Lah ngono. Ya wis. Lah wale goblok. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku terus makan ya kan? Oke. Ya silakan. Sel.